Mesti koe sambat ora kuat. Aku wes ora pengen lara. Atiku wes tenang. Wes tak anggap ilang. Wek iki nyanyi apa to, Mbak? Tek aku ra mudeng. Iki lagu kondang ya. Wes tatas judule. Cah cilik ki nyanyine lah ya lagu cah cilik, Mbak. Contone apa, Gar? Ya gundul-gundul pacul, bintang kecil satu-satu. Karo stasiun balapan, Mbak. Gak ngopo-ngopoi, golek kanca aku. Dolane piye? Dolane ndi? Nusul nuri angon wedhus wae yo karo nyanyi-nyanyi. Hooh yo, daripada ning omah ngopo? Ditandur neng kebon agung, turi-turi putih. Ditandur neng kebon suwung, turi-turi putih. Ditandur neng ngendi meneh ya? Lagu-lagu Jawa iki nyatane beda karo lagu-lagu sing saiki. Padang bulan ing pesisir Banyuwangi. Padang bulan ing pesisir Banyuwangi. Wo, ngeget-ngegeti aku wae. Nuri, wiki kita nyanyi wae ngopo? Dengaren, kowe gelem nyanyi. Iki meh enek lomba nyanyi ya. Kowe meh do melu ora? Lha lagune opo ri? Jare Mas Lawong, lagu Jawa. Enek hadiahe ora ri? Jarene Mas Lawong yen juara siji entuke sak yuta, yen juara loro 500.000, yen juara telu 200.000. Lah pendaftarane bayare piro ri? Murah ya, Bil. Jarene Mas Lawong mung 2.000. Tenan po ora? Pendaftarane mung 2.000. Aku tak melu. Aku yo melu. Aku yang melu nunggu sesok sek. Aku rong dicadong mbokku. Mas Lawong, aku melu. Ono apa rame-rame? Ngopo iki? Enak apa? Aku arep melu lomba nyanyi. Jarene arep enek lomba. Iya, sing tak seleksi sik. Lah seleksine ning ndi, Mas? Yo ning kene no. Kowe yen menang, lagi tak joke. Ning yo kuwi, mbayare 2.000. Yo wes, Mas, aku tak melu. Aku yo melu. Aku yo melu, Mas, tapi aku utang nunggu dicadong mbok sik. Yo. Nani siji tak seleksine. Cepat dadi aku kuat po hatimu. Mesti kowe sambat ora kuat. Aku wes ora pengin lara.
suaramu ki jane apik. Ning ekspresimu ki sing elek. Ayo, stok e. Mas, aku go ekspresi ya. Yo. Yen wes tresno maju lurus prei kanan kiri. Yen wes tresno maju lurus prei kanan kiri. Yen wes tresno maju lurus prei kanan kiri. Wah, ekspresimu apik. Ning suaramu ki kotak-kotak. Ayo, kowe gentiri. Mas, lagune bebas to? Ya. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Saiki kowe ning kene nunggoni pengumuman. Aku tak rapat sik. Halo, mungkin aku yo iso. Lambo, aku yo iso. Kok swemen to? Mas Lawong tak gak teko-teko. Mbak, iki ngapa ning kono? Aku nunggu pengumuman Mas Lawong, Mbak. Pengumuman apa? Lomba nyanyi, Mbak. Oh, alah, Mbak. Kowe iki diapusi terus. Diapusi piye? Lah, galo Mas Lawong tuku mie ayam gune Mbak Niken terus turu. Oh,